Jadi itu luar biasa. Kita ini kan menjadi angkuh karena ngitung nikmat itu yang besar-besar, punya prestasi, punya. Kalau saya enggak, ngitung nikmat itu kelar mangan gak mati, kan gampang. Sehingga saya tidak mudah kecewa karena tarifnya minimalis, gak gampang apa? Kecewa. Jadi misalnya kalau kapan-kapan kok krungu, "Gus, niki Tuhan rasane jenengan ngeten-ngeten." Oh, makhluk iku ya gak apa-apa. Kalau disetatuskan kiai kan seakan-akan ngomongnya sakral, seakan-akan mandi. Tapi nak tak status, "Oh, makhluk itu ngomong ngono," ya sudah kan. Menjadi ringan kan kalau distatuskan sebagai apa? Makhluk. Tentu makhluk statusnya لا يضر ولا ينفع. Nah, di sini ini pentingnya orang-orang ahli tauhid tentu tidak punya kesusahan. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Itu mesti tidak ada kesusahan sama sekali. Saya ini merasa hidup di dunia itu sendiri. Sampai tak warai لعلك apa ترضى. Imam yang ngarang Hikam itu punya resep supaya kamu seneng terus. ليقل ما تفرح به, mesti يقل ما تحزن به. Usahakan sedikit sekali apa yang bikin kamu seneng, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu susah. Jadi misalnya kulo nih, jadi kiai, misalnya cari wong ya kulo kiai wong alim, jelas nak ngalime ngalim, nak kiai rapati ya, nak ngalime jelas, tapi nak kiai rapati. Nah, kan kiai tapi ra ngalim. Nak kulo nak darani wong alim malah muni iya jelas ya. Nak kiai rapati ya, kulo rapati nurut, tapi aturan masyarakat rapati napa. Nah, sampean kiai tapi ora napa ngalim. Ya betul. Ndak, ini memang bedanya jauh. Ya mungkin lebih kiai sampean di mana. Cara dredeg-dredeg donga meyakinkan sampean. Tapi cara artine donga piye paham kula. Lha mboten iki nyata, sampeyan rasa tersinggung kenapa barang-barang napa? Nyata. Nah, kula sering ditakoki kiai-kiai masalah. Resepnya apa jenis? Kok jenengan ra tau susah, padahal kita ra tau wiridan atau mau sisip. Resepnya ilmu itu gini kata Hikam. Ulama yang kayak Hikam tuh pernah ngarang kitab tuh saking syukurnya entah saking angkuhnya, terserah ngomentari. Kamu harus yakin bahwa di sisa hidup Anda itu tidak akan maksiat lagi. Sehingga kalau kamu ditakdir maksiat, anggap saja آخر معصية قدرت عليك. Anggap itu yang terakhir. Siapa yang menganggap mohal bahwa dia tidak akan dosa sampai mati, berarti menganggap Tuhan itu lemah. Karena cara berpikir kita kan bayangkan hidup itu 40 tahun lagi. Misalnya saya sekarang umur 40, bayang urip kadang 4 tahun meneh. Sampean misalnya umur 25, bayang 25 tahun meneh. Sehingga nganggap dalam durasi ini 25 tahun kok orang maksiat kan mohal. Apalagi sama sudah tahu maksiat itu bakat tempah. Ya maksiat di kelas-kelasan, nak ABG pacaran, nak wong iso mau omah yo nakal, nak sing setengah soleh yo berbau proposal, ya sesuai konteksnya dhewe. Itu ya itu kan urusan masing-masing. Ya itu kan urusan masing. Mau وحسابه على الله, ngono ora ono sing roh وحسابه على الله. Rombongan Wali Songo, mbok kangen Wali Songo, mbok golek selisih, والله napa? أعلم. Sing roh Pangeran tiap. Mbok kangen wali, mbok golek selisih margin. Nah, itu pokoke والله napa? أعلم. Ya itu kan urusan jenengan mbek Pangeran, mboten urusan kula. Tapi tetap saya sebagai ulama mengingatkan, niat itu ditoto. Begini, ulama dulu tuh ngitung hidup itu hanya 2 menit 2 detik, sehingga dia ya gampang saja. Kayak imam, kayak Kanjeng Nabi itu, "Ya Rasulullah, kenapa tidak menyediakan makan untuk besok?" Loh, saya itu tidak yakin kalau hidup saya sampai besok. Ya sudah begitu cara, ya sudah tenang saja. Kalau sampean kan bayangkan hidup 4 tahun lagi, 5 tahun lagi, sehingga arah mangan ya wedi tenang. Padahal bolak-balik zaman cilik ra mangan, tetap aja wedi. Jadi cara berpikir Nabi itu begitu. Begitu juga cara pikir sahabat, cara pikir ulama-ulama yang waras itu begitu. Lalu saya tuh pernah melarat di Jogja, zaman pertama merantau. Itu kalau santai saya bilang, "Gus, kok tidak punya beras nih?" Tapi apa yakin nak sesuk urip, Pak? Kowe butuh mangan sesuk, nak sesuk ijek napa? Cara berpikir ulama itu begitu. Sehingga melihat maksiat juga gitu. Alhamdulillah aku ijek urip. 1 detik, 2 detik, 2 menit. Sehingga hidup. Dan itu sudah cukup untuk lafadzkan لا إله إلا الله. Makanya kata yang ngarang Hikam, betapa murahnya Allah. Surga itu hanya bisa dibeli dengan 2 menit. Karena surga itu senilai لا إله إلا الله. مفتاح الجنة لا إله إلا الله. Itu cukup 1 menit. Berarti surga itu regane mau sak menit. Dan karena dia nganggap hidup itu 1 menit ke depan لا إله إلا الله. Ya sudah. Dia ngitungnya hidup itu per menit. Kalau sampean kan enggak, per 10 tahun, per 20 tahun. Sehingga kriminal betul, cara pandang sampean tuh kriminal betul. Sehingga bayangno kudu duwe duit, kudu duwe bojo, nak kiai kudu duwe pengaruh. Lah, kalau saya ndak. Saya meskipun tidak sehebat itu, tapi mewarisi keilmuan mereka. Jadi misalnya saya jadi ulama itu bayangno di santri mau sitok. Islam pokoknya ke Ahmadiyah ya gitu saja. Ya pokoknya sudah gitu. Orang bayangno santri sing kelambinan takwa khusuk salam tempel demen gelo, demen apa? Lo tanyakan santri-santri saya itu mungkin belum pernah nyuruh istri saya bikin kopi. Bisa dihitung. Karena saya itu sederhana saja. Misalnya saya pergi dari Jogja, ini yang nyata salam. Bayangno bojo gue semacam gawekno kopi, bukakno lawang malah kecewa. Seperti umumnya orang kan gitu. Semerantau ada bayangno bojoku nyambut, digawekno kopi, digodhogno banyu hangat untuk man, bareng teko bojone wangep kukur-kukur. Karena tarifnya dia ideal, maka mudah kecewa kalau itu tidak terjadi. Nak kula mboten, sebayangno kok Yogya pokoke bojoku cek utuh Islam. Nak sholat lima ngulon ya sudah gitu kan. Pakai standar-standar yang minimalis itu. Saya dari rumah bangun sampai ngaji ya, pokoknya ya melek, terus ya sudah nak sholat do madem nopo, mulanya sudah gitu. Andai kan saya pakai standar maksimal, maka akan mudah kecewa. Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu ngadepi Sayyidah Aisyah, itu ya begitu, ngadepi Hasan Husain. Sehingga tidak ada cerita Nabi mudah kecewa betul. Karena Nabi bayangkan anak istrinya itu ya minimalis sekali, urusan dunia loh maksudnya minimalis sekali. Misalnya Nabi pagi-pagi tanya, "Ya Aisyah, apa ada sarapan?" "Enggak, ya Rasulullah." "Ya idzan asumu, kalau gitu saya puasa." Kalau sampean, usul-usul orang digawekno kopi wong wedok opo? Itu kan repot. Muni-muni ittiba sunnah Rasul, tapi tidak pernah sampean mendekati sunnah napa? Rasul. Sehingga ya tenang saja Nabi. Saya tuh alhamdulillah bisa niru dalam gitu-gitu tuh bisa. Makanya ini kiai muda paling jauh. Banyak kiai-kiai yang sepuh itu kalau urusan gitu konsultasi mas. "Gus, resep apa kain?" Ini kalau ya resep ya karep apa. Juga saya tidak pernah bayangkan apa tanggaku seneng aku atau ora, sing ngaji aku kecewa, itu tidak pernah bayangkan. Sampean itu kan makhluk, tidak penting. Kecewa tidak kecewa itu tidak penting. Saya itu orang alim, ngerti ini waridhoka matlubi, ora waridhokum. Yang tak goleki ridane Pangeran, ora ridane sing ngaji, ora ridane konsumen. Itu apa makhluk tidak penting. Itu harus dilatih. Harus apa? Sehingga orang tuh kalau biasa sholat, maksudnya biasa ta'alluq be Allah, mesti la'allaka tardho, mesti gampang puas. Karena dia iktifa ngalap cukup be Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sebagai manusia juga sering ditangisi istri, misalnya saya sering ke Jogja sendirian. Nah, ning dalan ana apa? Ning dalan ibu bumi Pangeran. Misalnya mati ning dalan ya paling aku wong apik ning swarga. Paling wong nangis gue kegiatan. Tak kayak Bukan apa-apa. Ingin saya bahwa konstitusi ulama itu masih iktimad Allah. Kalau kita kan enggak. Cara berpikir kita ngaji itu ideal sing ono podium, sing ngaji kelambinan takwa kabeh, keturunan kaji kabeh, diluk kabeh. Kita kan pakai standar-standar yang dengan asumsi kita. Padahal Nabi dulu zaman sugeng al iman hahuna wa yusyiru ila qalbihi sadrihi salah satu iman itu urusan hati. Komitmen sampean be Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ini resepnya. Makanya kata Hikam liyaqilla ma tafrahu bihi, mesti yaqilla ma tahzanu bihi. Sedikitlah kamu gembira dengan satu hal, nanti akan sedikit kamu yang kecewa. Artinya misalnya kados kula sebagai ulama seneng kula nu kok ijek iman, ya kayak wong awam. Ya sudah gitu. Jadi misalnya suatu saat kula jatuh, yang ngaji saya gak seneng jadi kupeding. Wong sing seneng kula bubar kabeh. Kula ya ora susah, misqala dzarrah bener. Gus, saiki jenengan ora sing seneng. Ya tenang saja. Sing ora seneng ya makhluk-makhluk ora jelas. Dan status mereka tetap la yadurru wala yang ini harus dilatih. Sehingga Nabi itu ya meskipun beliau itu perang, sahabatnya meninggal ya tenang saja. Nabi cara berpikir yang meninggal mereka mati syahid, yang masih hidup dianggap berpotensi melakukan kebaikan. Sama tak warai resep-resep dari Rasulullah SAW. Saya ini sebetulnya memaksa menjelaskan ini maksa karena saya inginnya jadi ulama yang kayak umumnya orang. Tidak ideal-ideal amat. Tapi kan saya ditakdir ilmunya itu ideal. Jadi terpaksa saya jelaskan. Tapi kalau perilaku saya tidak akan ideal. Besok ngawur. Saake mari kufuri Pangeran nganggur bolak balik cerita. Ada seorang wali, karena dia wali itu doa di multazam, "Ya Allah, saya ini minta satu hal." Karena dia wali maka tidak minta uang, tidak minta jabatan, minta Engkau takdir saya tidak pernah maksiat. Itu kan bagus sekali. Minta doa ditakdir gak maksiat kan ada. Dari Pangeran malah jawab. فأين أضع غفراني. Karena tau maksiat malah sifat ghafurku tak ada kok endi. Gamane Pangeran ngene, sifat ghafurku ora nganggur. Malahnya ndak ada orang selain Nabi kecuali ditakdir tahu maksiat. Ben sifat ghafure Pangeran efektif. Paham ya? Lah, nek sampean kan ghafure mbok nggo kabeh. Dadi karek sajidul iqab. Karena maksiate sampean wis sering. Jadi sifat ghafure wis berlaku aktif. Saya karek nunggu sifat sajidul iqab. Paham ya? Itu beda dengan wali-wali. Sifat sadidul iqab mau aktif, mereka tidak punya dosa. Malah Pangeran bingung gak kok sifat ghafure. Apa tak kok ghafur atau dosa. Didakoki sadidul iqab gak tahu maksiat. Jadi Pangeran malah sing bingung. Nak kowe ora tau maksiat, ghafur kok tak dakoki. Kok ora tau maksiat? Wong iku ora tau apa? Didakoki sadidul iqab gak mungkin ora tau maksiat. Lah, Pangeran apa dakok ghafur kan syaratnya dosa sik. Sampean kan walian. Ghafure wis dientekno. Keseringan kepake, paham ya? Karek nopo? Karek sadidul iqab. Ya, itu memang standar Tuhan. Semua Quran itu kalau nyeritakan gitu. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Kawulaku ceritani, aku ghafurur rahim. Tapi yo ceritani وأن عذابي هو العذاب الأليم. Jadi نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Kalau Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, إن ربك لسريع العقاب. Pangeran cepet nyiksane, tapi وإنه لغفور. Jadi dua sifat ini pasti aktif. Dan tentu ulama itu senang sifat ghafur itu ya meskipun aktif, tapi mereka tidak pernah ngambil fasilitas sifat nopo ghafur. Kalau baleni malih. Sehingga kayak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau pertama jadi khalifah, ini cerita di kitab Hayati Sahabat. Pertama dia jadi khalifah, orang mengira dia akan ngomong hal-hal yang besar, visi besar tentang negara, visi besar tentang عزة الإسلام والمسلمين. Tapi ketika Umar pertama pidato begini, أيها المسلمون، أيها الناس، أنا, jadi kata Sayyidina Umar, أنا غلام من بني مخزوم، آكل من خالتي. Saya ini pemuda dari Bani Makhzum, kecil saya bisa makan karena bulik-bulik saya punya kebun kurma yang kalau saya memanen diopai beberapa biji dan itu menjadi قوتي وحياتي, menjadi saya bisa hidup. Terus wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang itu penasaran semua. Orang jadi khalifah pertama dibenem jadi amirul mukminin, pidatonya ngenang masa kecilnya ra kelar mangan, kelare mangan mergo buruh bulike, paham ya, ngunduh kurma terus dikai تمرات, beberapa kurma sing dadekno iso, dan itu saya pakai sampai ketemu Allah Subhanahu wa taala. Saya pakai misalnya sekarang saya mulia, misalnya kalau dibilang mulia ya ono sing nyucup, ono sing husnudzon, ono sing hormat, ya macam-macam sawangane. Itu bodoh sekali kalau saya menikmati itu, bodoh-bodoh sekali. Paling banter nikmati dicucup, dihormati itu apa? Tapi kalau nikmatnya bisa makan saat itu tuh nyawa. SBY jadi presiden prestasi, Gus Dur jadi presiden prestasi, tapi umpama presiden tetap mangan. Prestasi tertinggi adalah bisa makan selisat dirumki gojogonyo. Makanya Umar mengingatkan, sebetulnya nikmat tertinggi saya itu tidak saat saya jadi khalifah, saat itu kok aku iso mangan, cara gak aku mati. Paham ya? Jadi itu luar biasa. Kita ini kan menjadi angkuh karena ngitung nikmat itu yang besar-besar, punya prestasi, punya. Kalau saya enggak, ngitung nikmat ya kelar mangan gak mati, kan gampang. Sehingga saya tidak mudah kecewa karena tarifnya minimalis, gak gampang apa? Jadi misalnya kalau kapan-kapan kok krungu, "Gus, ini ki Tuhan rasanya jenengan ngeten-ngeten." Oh, makhluk iku ya gak apa-apa. Kalau disetatuskan kiai kan seakan-akan ngomongnya sakral, seakan-akan mandi. Tapi nak tak status, oh makhluk itu ngomong ngono, ya sudah kan. Menjadi ringan kan kalau distatuskan sebagai apa? Makhluk. Tentu makhluk statusnya لا يضر ولا ينفع. Nah, di sini ini pentingnya orang-orang ahli tauhid tentu tidak punya kesusahan. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Itu mesti tidak ada kesusahan sama sekali. Misalnya ulama-ulama dulu mau mati ya tenang saja. Mati kedua itu mati paling menantang, menyenangkan sekali. Karena mati yang seru itu mati zaman Al-Adam. Misalnya saya kelahiran tahun 70. Tahun 40 50 kan belum ada saya. Itu mati yang sejati karena Al-Adam, napa? Al-Adam tidak ada. Mati yang nanti itu mati yang petualangan karena saya mati setelah menyaksikan kekuasaan Allah, setelah husnudzon sama Allah. Sehingga mati yang menuruti kerinduan akan ketemu sang. Kekasih. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi ketika mau meninggal dan orang-orang muridnya nangis, dia marah-marah. "Hei murid-muridku, betapa bodohnya engkau. Saat kayak ini yang saya tunggu. Saya sudah menyesal berpisah mbek Allah zat yang tak seneng. Aku kecewa ketemu makhluk-makhluk koyo kowe. Saiki wis wayahe aku goleki Khalik zat sing tak senengi, malah mbok tangi. Cek bodhone kowe. Saat-saat sing tak enten-enteni malah mbok tangis. Betapa aku lamanya menunggu kematian ini. Mergo hidup itu keterpisahanku mbek Allah, kemen ketemu kowe," jare. Mulane Jalaluddin Rumilah yang mengistilahkan mati itu malam pengantin. Makanya فالآن أوان الفراق منكم وأوان الوصال بحبيبي. Ini saat yang indah karena ketemu dengan, berpisah dari makhluk-makhluk yang tidak penting menuju sama habibi, kekasihku. Jadi yang mengistilahkan mati itu malam pengantin. Semenjak istilah itu populer, sehingga di Jawa nek ana ngipi dadi nganten, takwilane mati. Itu filosofi sufi, ya filosofi napa? Lah, niku tenan. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Bilal itu mau meninggal, anaknya udah nangis. Bilal lagu ya, ditanya sama anaknya, "Kenapa anak-anak kamu nangis?" "Nah, jenengan badhe kapundhut." "Aku malah seneng nang mati. غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه." Aku nak urip ketemune mbek kowe terus. Malah nak mati ketemu Nabi Muhammad. Jadi غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه. Nah, dengan cara pandang begitu maka hidup itu enjoy saja. Ya, saya sebenarnya keberatan pakai kelas ini, keberatan karena saya harus ngulang sampean-sampean itu. Ya, makanya potensi kayak saya tentu mengurangi jadwal ketemu. Makanya saya mohon, kalau tidak penting itu jangan sowan. Anggap saja itu bagian dari hormat saya. Ya, minimal sampai anak misalnya di 250.000 nggo jajan pentol anak, lha apa mau sowan bareng malah repot. Wis ganggu wong, anak keleleran, Pak. Lah, misalnya sampean kepen takok hukum, wong nak ra pinter hukumnya takokane ya ringan, takok kiai tangga paling iso. Karena pertanyaan yang ringan tentu ya ringan-ringan saja kan. Gak perlu kiai kaliber. Sampeyan ora usah GR. Kula pertanyaannya angel, Gus, gak ono sing iso jawab. Wong nak ra alim tahqiq, iku pertanyaane ya ora pati mutu. Iku wis kangelan ngoten. Ini mboten ngenyek, tapi padha enak. Padha napa? Makanya kalau latih. Jadi hikam sendiri itu ada manhaj, ada metode. Kalau orang supaya ترضى، ليقل ما تفرح به، يقل ما تحزن. Anak saya itu kalau habis main pulang, itu saya senengnya pol. Istri saya pernah janggal. "Gus, wong anak mulai seneng ya, dik piro-piro, nah anakku gelem mulai ning omahku. Misalnya minggat terus piye?" Saya itu anakku lo main mulai itu seneng. Piro-piro anakku mulai ning omahku. Dipanggil anak saya bapak lu senengnya sak boleh. Piro-piro ana sing manggil napa? Bapak. Jadi saya pakai standar minimalis sekali. Saya tidak pernah pakai tarif dia anak yang ideal dihormati orang. Sebenarnya anakku sujud ning Pangeran, ngerti pentingnya maca tasbih. Makanya anak saya tak namakan tasbih semua. Itu ya sudah senang. Saya tidak pernah bayangkan anak saya jadi kiai besar dihormati cuma. Mari gampang kecil. Ya, kaya kan Sayyidina Umar. "Saya pemuda dari Bani Mahzum yang kecilnya bisa makan karena buruh bulikku. أكلت تمرات." Wah, itu saya baca itu nangis betul. Betapa hebatnya Sayyidina Umar. Mengingatkan ulang bahwa nikmat tertinggi itu ya makan, karena makan kaitannya nyawa. Orang jadi bupati, nggak jadi bupati tetap makan. Jadi kalau ngatain saya tarifnya minimalis sekali. Oh, kalau orang sudah makan gitu لعلك ترضى mudah sekali. Tapi kalau sampai tarifnya ideal, harus di mobil kudu sangune akeh. Mosok nggo mobil gak sangu akeh. Bareng wis sangu akeh kudu nggo penderek. Mosok kere lunga, wong sugih kok lunga tanpa penderek. Bareng pendereke maju. Mosok ora kena dikeloni, jadi malah repot. Akhirnya nggo wong ayu, anak selingkuh diujar-ujari sing wedok, malah perkara meneh. Ngomong ruwet, nuruti tahapan-tahapan duniawi ruwet. Makanya resep kalau ingin seneng tuh kon sholat. Maksudnya sholat tuh dihayati secara tauhid ya, dihayati secara tauhid. Misalnya إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Itu akan pasti لعلك ترضى, pasti mudah melihat alam ini ridho. Ini satu sekelumit ya, dari resep seorang ulama yang saya meniru beberapa di kitab Hayati Sahabah, di kitab Hikam, dan meniru terutama ini semuanya sanad dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya suatu saat Nabi itu kagum. Abdullah bin Mas'ud itu jalan-jalan dan dikawal oleh beberapa malaikat. Terus Nabi itu heran. "Ya Abdullah, kenapa malaikat itu selalu mengawal kamu?" Terus kata Abdullah bin Mas'ud, Ya Rasulullah, inni la akhtu khutwatan illa wa azunnu alla akhtu wa ukhra. Wa ma akaltu luqmatan illa wa azunnu alla alqamu ukhra. Saya tuh tidak pernah melangkah kecuali saya tidak pernah yakin apa betul saya bisa bisa melangkah lagi. Jadi perlangkahnya itu dia iktimad Allah. Dan saya tidak pernah mengunyah satu kunyahan kecuali saya tidak yakin apa betul saya bisa mengunyah lagi. Sehingga setiap kunyahnya tetap semuanya bernada bismillah. Semua itu atas nama pertolongan Allah. Terus kata kata Rasulullah, orang kayak kamu itu andaikan saya ada nabi terakhir itu jadi nabi. Jadi kemana? Makanya dulu Nabi itu sering ngendikan, andaikan orang-orang kayak gitu itu ada nubuah, tentu mereka punya derajat nopo? Nubuah. Jadi tidak jadi nabi, tapi punya derajat nopo? Nubuah. Lah, orang yang cara berpikir gitu tentu tidak khawatir apa yang hilang dari dirinya, karena dia berkontrak dengan Tuhan hanya per menit, per detik. Makanya Hikam punya resep, al mukmin yuzhiru tsana 'alallah min ayyakuna li nafsihi dzakiron. Seorang mukmin yang sejati tentu kontraknya dengan Allah Subhanahu wa taala dan dia tidak pernah ingat dirinya sendiri. Kayak sampean pas umat tapi il. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, subhanak. Selalu ana wong ngrasani ya ora lali, termasuk lali utange barang niku. Tapi yang jelas kan menjadi enjoy dengan dirinya sendiri. Paham ya? Menjadi enjoy dengan dirinya karena dia tidak sering punya kontrak dengan makhluk. Nah, ini maksudnya la'allaka apa? Jangan la'allaka tarda kamu pandang, apa nak sholat terus kabul kajati, apa nak sholat terus untuk duit ya ber nambah ber. Karena cara berpikir iso aja nak duit ya, duit ya. Dan ini resep ya, dan resep ini dari ulama-ulama yang istinad ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau Nabi itu memang cara pandang begitu. Aisyah itu pernah ditanya, "Ya Aisyah, saya ini ingin makan, apa daging yang dari sahabat ini masih?" "Wah, ya Rasulullah, sudah habis karena tak kasihkan tetangga." Itu Nabi tidak marah-marah, malah bilang, "Kamu benar, Aisyah, kamu keliru, yang kamu kasihkan tuh yang masih." Kau nak daging dipangan dewe kadang nuruti nafsu, nak dikekno wong sedekah nuruti perintah Pengeran. Jadi Kanjeng Nabi, "Beneran Aisyah, dagingnya ijek. Mongko ana tiyang kok malah ijek, sing mbok nggo sedekah malah sing ijek." Cara berpikir Nabi itu begitu. Tapi tahu-tahu disederhanakan sunnah Nabi ya serbanan. Lah, itu kan ya memang itu bagian dari sunnah Nabi, tapi sunnah seharga 10.000. Paham ya? Ini monggo mawon nak sampean sunnah Nabi serbanan gitu, tapi itu sunnah yang bisa dibeli dengan murah. Hakikatnya sunnah Nabi itu rata-rata bentuknya perilaku. Napa? Zaman delok dawuh Aisyah tenggene Diba' Barzanji. Kana khuluquhul Quran wa syimatuhul ghufran yansahu lil insan wa yafsahu fil ihsan wa ya'fu anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi. Kana khuluquhul Quran, Nabi ku akhlak dasare wis koyo Quran plek. Urusannya akhlak. Wa syimatuhul ghufran, ciri utama sifatnya Nabi gampang nyepuro. Yansahu lil insan. Dan Nabi punya niat baik pada seluruh manusia. Wa yafsahu fil ihsan, sering melakukan ihsan. Lah, nek sunah Nabi ngoten kan luwih sering kula. Kula Quran ya wis ngapal mulang. Wa syimatu ghufran, kula gampang nyepuro, sampean ngaji angop ya ora tau tak amuk. Yansahu lil insan, kula bedina nasihati tiyang wong mulang. Wa yafsahu fil ihsan, ihsan tak gawe gampang. Kula mulang ya ora tau gawe tarik. Kudu sakmene, kudu podium, kudu wong dilo ya ora. Pokoke angger ke Ahmadiyah ya salat madhep ngulon ya sudah. Loh, itu kan dawuh Aisyah ketika ditanya kaifa kana khuluqu Rasulillah. Dan itu semua dijawab oleh ahwal, oleh sebuah perilaku. Tidak ada Aisyah jawab nganggo atribut. Oh, Nabi itu jubahan, serbanan, tidak ada itu. Memang itu sunnah ya, saya aku itu sunnah, teman jangan salah paham ya. Tapi itu sunnah yang tidak dijawab oleh Aisyah. Sunnah yang sampean jawab sendiri, paham? Aisyah yang istrinya Rasulullah ketika ditanya kaifa kana khuluqu Rasulillah, beliau jawab kana khuluquhul Quran wa syimatuhul ghufran yansahu lil insan wa yafsahu fil ihsan. Semuanya ahwal. Wa ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi wa idza dhi'a haqqu wa lam yakun li ahadi marra'ahu badihatan haba wa idza da'ahu miskinu ajaba yaqulul haqqa walau kana murra wa la yudmiru li muslimin ghisyaw wala dur. Semuanya itu ahwal, satu perilaku sosial. Saya mengakui. Kalau serbanan sunat. Ya saya ngakui, saya ngakui. Tapi sunnah wis paham. Karena saya mewakili yang awal tadi, yang apa? Lah, mungkin untuk sampeyan, monggo kalau untuk ngisi sunnah. Tapi mbok ya adil itu. Ini bukan kritik buatan ke, yang meyakini serban sunat kan sudah banyak dan itu bagus. Tapi cobalah juga meyakini ahwalu Rasulillah. Makanya man sanna sunnatan itu rata-rata ulama maknani siapa yang ikut sunnahnya Nabi. Rata-rata ulama nafsir ahwalu Rasulillah wa af'alu. Perilaku sosial Rasulullah. Makanya terusannya wa idza da'ahul miskinu ajaba. Kalau dipanggil orang miskin, ya datang. Ya maksudnya ada harus orang miskin manggil pas resepsi kawin, boten. Misalnya ana wong melarat kuwi di sepeda motor, wong melarate njuk ngeterno puskesmas ya mbok terno. Wong melarat loro njuk nukono misale apa, minyak kayu putih mbok tekani. Ora kok ngerti-ngerti mbok urusan walimatul urus sing wajib piye payah. Dolal. Wa idza da'al miskin ajaba ora ana hadise urusan walimatul urusan, boten boten. Kalau orang miskin manggil ya. Dalam riwayat-riwayat hadis ya Nabi sering dipanggil orang miskin. "Ya Rasulullah, mbok datang ke rumahku, ada apa?" Terus ya Nabi, "Saya tuh ingin rumahku sing elek jenengan nanti sholat teng mriku." Ya Nabi datang, ya sholat saja ya harus jamuan. Fi ayyi makanin aradta an usolliya fi. Kamu di tempat mana kamu seneng saya sholat? Teng mriki ya Rasulullah. Ya Nabi sholat. Sing ngundang ya waras pisan. Kenangan mbek Nabi kok mae dienggo sholat Nabi. Sampeyan tau utang-utang kiai kon sholat. Kon mromosekno anakmu iku paham. Nggih Yai, dongakno nggih kersane ketampi PNS. Waduh. Padahal kiai ini dhewe anaknya ra PNS. Kalau dulu kan sahabat ngundang Nabi itu ya gitu. "Ya Rasulullah, saya itu ingin sekali engkau sholat di rumahku. Fa'attakhidahu musollan. Kemudian tempat yang pernah engkau sholati mau tak pakai musola pribadi." Makanya Masjid Kiblaten itu rumahnya sahabat. Karena dulu Nabi pernah sholat di satu tempat. Adalah ono perintah tahwilul kiblat itu di rumahnya sahabat. Itu sahabat dulu itu kalau ngaturi Nabi itu kenanya ingin Nabi pernah sholat di situ. Nah, ilmu ngeten ini mentek. Mentek. Ya, untungnya nonton kulo, jadi ono sing eling-eling ya, Bang. Nah, teman kudu syukur ya, artinya syukur ya. Orang kayak saya itu tidak usah sampean dikte-dikte ngikuti hukum adat. Kalau ngoten sampean gelo, gelo mergo kula ora iso teko, kula ya gelo perkarane ulama kok mbok atur. Makanya saya sering guyon cerita, saya itu kalau di pasar Pandangan dulu itu anyaran boyong sering di pasar, ditanya sama Gus, wong alim kok ning pasar. Piye? Aneh to. Ya aneh kuwi. Aneh piye? Bodohnya al wong alim. Kadang masyarakat tidak sadar keanehan dirinya sendiri. Mereka enak saja merasa kalau orang alim ke pasar itu aneh. Mereka tidak sadar orang bodohnya al wong alim ya aneh. Enak saja mereka mikir sepi, sepi. Paham ya? Ini supaya sampean la kan apa tar. Makanya untuk Rasulullah, Nabi itu sering ngendikan nak ana tamu hormati. Tapi etika mertamu di Rasulullah itu walakin idza du'aitum. Mertamu Nabi itu nunggu ditimbali. Walakin idza du'itum, du'a itu mabni majhul. Ketika kamu ditimbali fadkhulu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi ku illa ayyudzana lakum. Jadi untuk sowan Nabi itu nunggu ya, meskipun sahabat tuh rindu Nabi, tidak berani sowan ke dalamnya Nabi. Kalau ingin ketemu Nabi di barengno pas sholat jamaah, karena Nabi pasti keluar di mas. Andai kan Nabi nerima tamu di rumah, ya ora sida dadi Nabi. Amen nampa tamu. Makanya la tadkhulu buyutan nabiyyi ku illa ayyudzana lakum, kecuali kamu dapat izin. Nunggu dipanggil. Wa idza du'itum, kalau dipanggil lagi fadkhulu. Ya sudah begitu. Tapi sekarang itu ya sudah begini. Ini kulo cerita ilmiah saja. Saya tidak punya kepentingan apa-apa. Ya kepentingan kulo ben ra mbok tamoni, jujur mawon. Nggak sampean misalnya. Cuma guling-gilingan dulu itu kalau sahabat itu ketemu Nabi pendak sholat sama pendak ngaji. Paham ya? Jadi saya memilih sikap begini itu bukan tidak saya pikir. Saya kalau ada kiai lain yang beda dengan saya tidak apa-apa. Kalau ulama lain beda tidak apa-apa. Justru seninya rahmatnya umatnya Nabi itu ikhtilafu a'immati rahmah. Khilafnya umatku itu rahmah. Mulane aku khilaf ben rahman, aku podo kan gak sido khilaf. Dasar duwe umat khilaf. Jadi sebetulnya jelas ya أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم. Kalau kamu ditim. Nah, padahal setelah tidak ada nabi, tentu yang mewarisi nabi adalah ulama. Ya minimal itu ya ulama itu pokoknya kulo kenangan jenengan yang ngaji misalnya. Kenal Gus Baha ya kenal Nabi pas ngaji ya sudah gitu. Sahabat kenangannya sama Nabi ya gitu. Nabi roh jeneng ora, cuma aku bedino jamaah mbek Nabi. Ya sudah gitu kenangannya. Yang kenal Nabi ya sahabat papan-papan atas ya. Makanya sahabat itu ribuan, tapi pancet sing muncul ning hadis Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kan. Karena yang lain memang nggak kenal, hanya ikut sholat, ikut ngaji. Jadi ya tidak ada, memang nggak tahu muncul ning apa hadis. Muncul-muncul جمع من الصحابة. Munculnya rombongan. Ya karena mereka kenalnya Nabi ya benda sholat, benda apa? Ngaji. Paham gitu? Terus niki kula sukani resep ليقل ما تفرح به, mesti يقل ما تحزن به, supaya sedikit sekali yang bikin kamu seneng, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu jadi misalnya kita bayangno bojo yang ngoten, bojoku alhamdulillah cah Islam, nak salat madhepmu. Jadi misalnya roh cerewete, roh judes, roh kukur-kukur be angop, tenang tenang, mergo Islam tenang, karena tarifnya mini. Mas, jajal misalnya tarif bojo kudu senyum, teko wis maca. Bareng roe teko angop, waduh bar. Itu dari Hikam gampang. Makanya Hikam itu punya cerita. Suatu saat seorang raja itu dapat kiriman gelas keramik yang indah sekali dari Zabarjat. Terus bertatahkan intan, pokoknya serba mewah. Raja itu senang sekali. Ketika tanya penasihatnya, "Menurut kamu gimana gelas ini?" "Ya, gelas ini indah sekali, tapi sebaiknya raja ndak punya aja." Loh, saya seneng kok sebaiknya ndak punya. Saking senengnya raja itu tiap minum pakai gelas itu, kalau ndak ada nggak mau minum. Suatu saat gelas itu pecah, susah sekali raja. Memanggil penasihat, "Iya, bener kamu. Kalau saya dulu ndak punya malah tahu pecah." Jadi dulu raja itu yang gelas atom gelem, gelas biasa gelem, kan menjadi bunga yang gampang kan, ringan. Tapi sekarang bunganya bersyarat, kan menjadi tambah repot. Sama, aku di untuk bojo iku asal wedok sampai sholat madhep mulat wis seneng. Tapi setelah kamu pakai tarif yang macam-macam kan tambah senengnya ngenteni macak, ngenteni ramah, ngenteni servis kan repot. Tapi aku bojo kula sering janggal. Kepengen kula niku ngamuk, kula bilang, "Ngamuk apa? Kowe Islam." Kowe ya rohku ya Islam ya salat, ketoke madhep mulan, nang ngamuk urusan apa? Ya aneh memang cara berkeluarga saya aneh, tapi aneh yang waras. Timbang sampean umumnya orang umum tapi tidak bener. Karena tarifnya kebanyakan. Nah, itu jenis apa? ليقل ما تفرح به, mesti يقل ما تحزن. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين, telah kita ikuti bersama ceramah atau pengajian oleh beliau Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim yang menjelaskan bagaimana caranya kita bisa bertawadu dan juga pentingnya bagi orang yang bertauhid untuk selalu senang. Baiklah, terima kasih dan mohon terus dukung channel ini sehingga tambah berkembang. Terima kasih.